mlebu omah piye? Ya kudu dibuka to. Engko sik Mbak Wiwit aja lenggah sik. Sing ngongkon lunga sapa? Nampa Sing dhuwit lunga lunga. sapa? Iki jenengan nembang sak lagune bar iki lagi sinden-sindenku. Oh, Ngono. Oke. Nggih. Bagaimana pendapat Anda Mbak Wiwit ketika launching rumah sakit Bina Bakti Husada penonton Rembang kados ngeten Wah, cacahipun. nek niki tumplek-blek teng mriki sedaya. Nggih. Ya Mas Gareng. Heeh. Sing sayange bojone Mas Gareng ora tindak rene. Lah Nek ngopo saumpama tindak rene mesti cemburu. Sebab Wong aku arep mengkene arep buka wadi lho aku. ngopo buka wadi? Lah kan ndek jenengan tau ngomong to, "Wit, kowe kepengin duwe anak dokter apa ora?" Terus aku lak ngomong, "Lah piye Mas Gareng? Nek kepengin duwe anak dokter, ayo karo aku." Wah. Omonganmu ngono to rek piye? Lho yen kepengin duwe anak iki lak yo akeh dokter lanang kok iki. Lho, ora jare Kok iso kok aja gawe wah wek kowe. kok Kowe saking gowake nganti wek. lho rane ngono Mas Gareng. Lho kowe iki ora usah nganggo redaksi werna-werna yen njuk tak paringi. Menika dalu menika Mbak Wiwit ingkang rawuh kathah sanget. Wah, saestu menika. Wit Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, saestu. Pak Kapolres, kanca-kanca Dewan Wakil Dewan penjenipun Mas Gunasih Nggih, sakonca. Wilujeng Dalu. Lajeng kanca-kanca anggota Dewan saking Bluro nggih sami rawuh. Sing dipandhegani Kanjeng Mami sapa Bu Mimin Keser. Nika pun wah sak rombongan pirang-pirang berguduk rawuh rene. Nggih, alhamdulillah nderek bingah matur sembah nuwun khususipun Pak Kapolres, Pak Dandim sampun nderek ngregengaken lan nentremaken swasana dalu menika. Nggih. Nembang Mbak Wiwit. Menika nembang Nggih. menapa? Wah, menika tak waca layang nggih menika. Nah, mengke wonten saking sederek saking Pak Anatuman ingkang saking Gunung Kidul nggih badhe nderek nembang. Oh, Nggih, ngoten. nggih. Gunung Kidul Jogja? Nggih lho, Pak Gunung. Anam menika aslenipun Pak saking laladan Gunung Kidul. Gunung Kidul lor bedor. Lho, kok iso? Lagu kidul gunung kok lore bedor. Ora tau ceki kowe. Ugi saking fans club Sari Ngembat Singgantuban Pak Sigit nyuwun lagon Pak Haji Surono. Nggih, nyuwun lagon. Nggih. Menika penggemar saking Sumber Pak Waji, Pak Warsono, Pak Warno, Pak Umbar Sukir, Pak Kasur nggih rawuh sembah nuwun. Coba Mbak Wit nembang Mbak Wit sing penak. Andalane jenengan napa? Kula nderek, kula manut. Aku timbang. Nganggo bawa. Nggih. Menapa Mas Gareng? Terserah. Kowe arep bawa apa? Wong timbang aku ndubuk kleru ya to. Aku ndek iki ngangkon kowe kleru kok ndek iki tenan. Larase pelok ya Mbak Wit nggih. Pelok. nggih. Pelok. Bawa alon-alonan rumiyin ngaten nggih. Oh, jelek. Wis kadung kempringet tok alon-alonan. Oh, nggih pun. Anu mawon bajing loncat. Oke, bajing loncat enggak masalah. Mbok etan lho, etan ah. Etan wae aja kulon. Oh iya kan. Banyuwangi. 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 Heeh, paling ora lak kowe iki ya bekase wong Banyuwangi ayo. Banyuwangi. Anake guyu. Mas Gareng mesakne sing gender lho. Ora apa-apa, Pak Rojikin wis kulino geser-geser kok. Duet kali jenengan ya, Mas. Moh, Ih, apik lho, Mas. moh aku tukang bayari kok kon duet. Membiat mayun Iki ono berita duka iki, Reng. Apa? Menapa? Penggemar Cakran Ningrat saka Siding Bancar Tuban Cakbak meninggal. Oh, Sing sok munggah panggung joget kae. oh kae sing Nggih. bringos kae. Nggih. Oh, dudu. Sing cilik, sing cilik. Sing cilik kaya Mas Gareng. Nggih. Mugi Kayak kapundhut sore pikantuk- mau. Mugi pikantuk kasuwarga. Amin. Muga-muga antuk kaswargan jati. Ya. Terus Mbak Wiwit. Suwarane gendeng belam biangan.
Reng, upama kowe dadi bojone Wiwit ngono piye? Mah, Kok mah? guru upama kok Lah terus? tenanan ya tak tabrak. Oh iya. Upamae badhe ngloro ati no. Kuat ngeragati Wiwit. Walah kuwi. Nggon ragat kuwi aku sing ora kuat. Mula aku ora nyedak ragate biayane iki akeh. Pupure wah. Bianyu wangi Kok kaya diesel ya. Dung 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 dung. Kaya wedhus anyang-anyangen kuwi ya. Kowe kurang gawean to piye wedhus sayang-ayangen no dimatke. Sugeng dalu Mas Sigit saking Sugeng Pak dalu. Pasunyata Gunung Sari nganguk nyuwun gending gubuk asmara Gerajakan Banyuwangi Gelang Alit. Oh nggih, matur nuwun. Nah, saka Tio, ayo Fajar Tio ngrunggoni sak rombongan saking Kabungan Kidul, Mas Nur, Mas Yan Ketua Bumdes Kabungan Kidul. Nggih, sembah Nggih, nuwun. sing dalu. Terus Mbak Wiwit. Iki yen bengi iki sing ngendang wah sip. Sip. Ganas. Ganas. Beda sing ngendang pati iki. Piye? Agar kowe joget ngono kuwi wah kula judeg, Pakde. Wes aku ora mikir judegmu, aku dhewe ya judeg kok. Sing ora sing ngendang pas teng pati nika Kuwi piyantune kuwi pundi to? Tatak Murdaka kuwi. Mas Mun. Wong sak rombongan iki iso jaipong kabeh rumah Nah, tiang iya. asas pemerataan. Iya ya, ning wis agar wiwit joget ki wah pucet. Lah kok wadul kula judeg, aku dhewe judeg. Terus ki Wiwit. Iblam lagunipun Gerajakan napa? Injih. Oh, Gerajakan Banyuwangi vokalis Mbak Wiwit Widayanti. Dados
Kerajakan Banyuwangi
Mbak Wiwit, Mbak Yosri, Mas Gareng. Wah. Iya ya. Iya ya. Sembah nuwun. Alhamdulillah. Nadyan yo dipas-paske, dipantes-panteske ternyatane wis kaya Banyuwangen asli. Sembah nuwun kanca-kanca BMC. Kanca-kanca Wayang Mania Community. Rombongan saka Bojonegoro, saka Sale, Mas Kunto Wibisono, kali Pak D Janoko, Pak Kasian, Mas Eko Sale, Pak Sulistiono, ugi Mas Riris. Wilujeng dalu, wilujeng bersani. Komplit iki nganu Mas Gareng. Iki pesenan menika kadangipun Pak Nan ingkang saking Gunung Kidul, Mas Bodong. Oh, Mas Bodong pundi nggih? Nggih, diaturi minggah panggung. Yang saking Gunung Kidul. Nggih. Pak Bodong. Pak Bodong. Mataraman, Cok, Mataraman. Turut. Sarweng Jarwo. Ayo. Taruh balimu Apa? Kaya wangsit gumelar. Dalu Mas Bodong. Nggih wilujeng dalu Mbak Cangik. Saking Gunung Kidule pundi? Kaleresan Gunung Kidul Handayani samping Gunung Kidul Sambirejo. Caket kali semen mriko nggih. Nggih sakleripun menika leres Mbak Cangik. Iki mau sore Mas ketemu Pak Narno barang. Nggih. Kumpul niki. Nggih, Pak Wakil Bupati Gunung Kidul nggih rawuh mriki alhamdulillah. Pak Wakil Bupati Gunung Kidul. Nggih. Lan iki dalu menika Mbak Cangik nderek Mangayu Bagyo. Nggih. Wonten Grand opening. Opening mriki kadun Bapak Haji Adnan Putra Kluwangsa lan ugi sasetapipun kula klungsu-klungsu nderek udu. Timun wungkuk jaga imbuh menika. Nah, wis. Piyai Gunung Kidul ini Mesti. Mono angger wayangannya angger piyake tik wah gayengi ranjamak. Pangestunipun. Panjenengan nuwun sewu, cara ngendika mesti panjenengan nggih seniman. Mboten kok saestu menika. Kula mung kadang tani kemawon. Profesinipun menapa, Rom? Tani. Tani Kang Gareng. Saestu. Nek gandeng wong piyai Gunung Kidul dadi basane ya runtut tur becik. Niki dalu niki badhe ngregengaken swasana kanthi menapa, Mas? Menika nuli pamundhut saking kadang kula sepuh Ora Mas Kismadi SPD. Nggih. Menika ngersakaken gubuk asmara Kang Mas Gareng. Waduh, menawi gubuk asmara menika keremenan kula ugi menika. Cocok menika. Cocok menika. Iya. Gubuk asmara menika duet kali presiden sinten menika Mas? Nderek. Nderek. Pak, panjenengan milih Pak apa nderek? Niki all round kabeh, sedaya saged. Kula goleke presiden sing nate ambruk teng jero gubuk. Sapa Sinten? iki? Ingkang saking Ngawi menika Mbak Sulis menika. Mbak Sulis. Nggih niku bocahe. Nggih, Mbak Sulis kang pundi monggo kula pinarak ngajeng mriki. Pola iki kok ngopo ning gubuk kok iso ambruk iki lho, Sulis. Kang Gareng. Nun. Pidalem saking Semarang. Leres. Semarang Kota Atlas. Atlas. Gunung Kidul Handayani. Nggih. Solo berseri, Klaten bersinar, Jakarta banjir, Mas. Nggih, Jakarta cuaca. banjir. Diladeni Pak Putu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu iki, Mbak Ayu. Ampun jenengan rungokne lho, Ndek wau kula mboten ambruk ten gubuk kok. Oh. Lah sing ambrukke kuwi kae sapa? Ha lan jenengan kok. Iki mayang ning cedak omahku yo lambemu ditata. Tak kekrek sisan kowe. Ayo-ayoan rebutan duren nika le. Nyun sewu Mbak Cangik mawi bawa mboten nika. Oh, bawa. Salendro. Dipun bawani pocong. Wah, salendro. Oh, nggih cocok. Angger Gunung Kidul Semen iki angger dalange Pak Joko Riyanto iki wis waduh. Mayang Yen lewat aku kelingan. Tung. Ora reng. Sumantenipun Mas Bodong menika tanpa benten kalian Pak Anom Surata. Wah, luar biasa menika. Menika Pak Haji Anom Surata kula Haji Anom Suloyo. Wih, mboten lah. Wit biyen tan bisa
lali Sumantenipun kados Mas Petuk Klaten menika. Lelakon jaman Mana menika pun kados Mas Petuk Mas ibarat wong nalika ing Ya Allah Pak Iki. wanci ratri pancen saya sangat swantenipun luar biasa. Nggih, mengkados ngaten yang kadang tani iki menika ngaten. Nggih. Kaya sapa? Wah, kados sinten nika? Juga kula niku bringos kula niku sok tukul sok mboten niki mau kula lali nerok. Oh. Nek disawang iki ngene RCTI kok Ustaz Kemet. Pun kakang lan wong manis sadalu tan bisa turu nedeng adum tresnan mapan aneng jolo niti dalangan pit Nanu mapan aneng madyaning gubuk asmara ning nang ning alah kudu kuwi reng wis pokoke sak kecekele aku ya ora mudeng kok. coba nduk Sulis Inggih. yen lewat aku kelingan mangga Pak Julis mangga wah iya ta apik tenan Mas Botong menika dan piye dipun dan tobat ora coba kok ngapa diajeng Sulis nggih berangkat buka saka Edi ayo to ya Di ayo Di ditayuke cara rembang Kang Gareng bayarane oke dhewe maju joget ayo Kang pengendang bari Wisanto SSN tontone gubuk asmara biyen kae tak go atung tresno tanpa bantal tanpa rasa bot abote ketaman asmara Tengah
catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karma mergo leren ning gubuk asmara mati sini. Jenenge gubuk asmara biyen kae takku agung tresna tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmara tak kedong iso buku kae nyimpen wati wiwit biyen buku kae ketek Nun sewu Mas Bodong. Nggih pripun Mbak Cai? Suasana Rembang kan kalian Gunung Kidul mesti teng boten wonten bentenipun nggih menawi ngaten. Wah, benten menika benten sanget Mbak Cangik. Nggih. Menawi piyayi Gunung Kidul iki nggih ngeten iki, oh gluduk. Remuk kabeh. Berarti Gunung Kidul sampean tepang sing jenenge Niken. Waduh, lha iki. Pesen apa pripun? Pesen. Mboten Niken menika rumiyin nggih presiden Sakrane Ngerat Oh, nggih, leres nggih. Alus mriki. Mangke salam ugi. Nggih, salam saking sing ngebas nggih. Waduh. Sinten ning ngebas? Oh, tukul. Mas Lopez. Oh, nggih. Menika Wira Pradangga asma Sakang Rinat nggih. Nggih, Cakrane Ngerat ing saka Lomongso Cakramini, mboten mesti kok niku niku. Rumantung bolongane pinten ngoten Mas. Oh, dah. Lanjut nggih Mbak Cangik, menika wedalipun susukan. Dados. Catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karawa mergo leren ning gubuk asmara Mbak Cangik, Mas Gareng, ujuke kula kiambak ngaturaken guwa nuwun lan iki warga ageng saking Gunung Kidul Ngayogja Kadangrat ing mangke badhe ngesahaken nyuwun pamit mugi-mugi lampah kula sak rombongan saking dumugi mriki saking dumugi griya mugi rahayu kalis nabigala mboten wonten alangan satunggal menapa lan iki warga ageng ing Blora mriki nggih Rembang mriki langkung pun Bapak Haji Anan Gotrak Luwangsa wiwasetapipun mugi rahayu kalis ing sabigala mboten wonten alangan satunggal menapa mugi rahayu ingkang sami pinanggih malih amin alhamdulillah lewat Solo terus Manyaran nggih lewat iki. Ya no Klaten iso no. Mas Gareng yo ora ketan yo tang-tangewu to, Lek. Apa? Heeh. Petangewu. Heeh. Tangewu kok sik ngenteni sik tak bukake kas masjid ya. Waduh. Cilaka. Kene dhewe yo sik ngenteni kok. Nggih, matur suwun Mbah Jani. Nggih. Mas Bodong sembah nuwun. Mugi-mugi enggal tekan kidul ampun ngalor nggih. Tak titeni anggere wong Yogya kok jenenge Bodong ya, Nak. Iya.
Kancaku ya ana sing omahe Yogya iki jenenge bodong. Lho ning biyen ana lho dagelan kondang kene glinding bodong biyen. Ana ya Rembang Pati Kudus Purwodadi glinding bodong. Nggih, menika kadang-kadang kathah sanget ingkang SMS. Menika wayangan dalu menika dipun dokumentasi kalian merpati video syuting Pak Pamu saking Growong Kidul Juwana. Streaming mboten Mas? Streaming ugi kagiyaraken langsung radio R2B saha radio Citra Bari FM Rembang. Amin. Wah, hebat. Keluarga saking Ngandang Sale nyuwun lelagon nggih. Mas Pedet sak rombongan. Oh nggih Mas Pedet warga radio R2B nyuwun lelagon nggih Mas Pedet. Ugi rombongan saking Ngepon Jatirogo Busulis sak rombongan nyuwun lelagon. Oh iya. Assalamualaikum Pak Sigit, kula Bu Mimin Singgantung Geban. Nggih, wah ya nyusul sak rombongan. Mas Sujarbo Suntri, komplit ini ora tak waca kesalahan iki aku. Katur Mbak Cange Sugeng Wungon. Ya, ya. Coba sing diaturi napa niki? Wong akeh niki presiden kula. Sing putih, supporter kula niku nyu cakrane kerat. Datane ya nyulek. Mbak Wit, ngene. Iki bintang tamu tanjake bayarane akeh kok. Heeh. Wong loro nembang dangdut, Mbak. Nembang dangdut, Mbak. Karo sapa? Ijen wong loro. Yosi apa sapa? Yosi ora apa-apa, yo. Sing nggo ngeget yo, nggo gong. Gong ayo. Iki sadurunge engko ngancik gara-gara ki gonge limbukan iki. Sayang dua nggih. Kanggo tresnani katresnane. Sayang. Sing tak sayang. Aku anggere mayang ana bintang tamune akeh ngene iki seneng aku. Wingi digawe bintang tamu pirang-pirang susah. Lah wong siji mutung. Piye karep. Ora metu meneh. Mimin ora nyembah aku kuwalat gitu. Ya, menika ugi kunjuk Bu Mimin Keser sak rombongan saking Blora. Menika. Sayang dua, Mi. Yo, dados.
biasa. Kanca-kanca cakran ning rat iki nganu saking bungahe rek. Mergo sesuk mulih. Lah ya makane mergo iki mau ana kendang sesuk prei. Rong minggu ra temu bojo. Sesuk njuk. Mesakne kanca-kanca ora tau cetuk anak bojone nganti pucet-pucet. Ucet ayo wah nganti ngrusak engsel. Iki mau Pak Waka sinten sing ngersake Mas? Oh, Pak Waka Polres to? Oh, Pak Waka Polres. Pak Kapolres ngersake 10-8. 10-8. Meh tak rampunge gandeng Pak Wakapolres rawan. Oh, timbangane kowe engko dikai seragam kaos. Ayo. Kula paringi menika. Oh, Pak Waka. Pak Waka lho rawuh. Nggih, kula paringi 10-8 sesuk kula digaweke SIM nggih, Pak. Aku jenenge ora tau numpak sepeda motor ya ora duwe SIM. Lah wong ora numpak lho kok ora duwe SIM ora apa-apa to. Senenganku bonceng. Ya dasare yo ngirit kuwi. Iki nek 10-8 nek ora Mbak Eni wis ora marep. Wis. Wis. Pokoke anggere tayub ki eni, sindel liyane pateni. Tenang. Ndek bengi wayangan ora ana Mbak Eni rasane kaya lemes. Sangli. Kaya piye ngono ya. Ya lemese kowe nyawang bintang tamune kuwi. Kene. Suen ki pundutane Pak Wakapolres. Oh. Pak. Kene, ki wis. Kene. Mbak Eni. Ki wis. Kowe karo Pak Wakapolres wis digaweke sel dhewe lho. Kok sel piye? Seleramu. Oh, selera. Seleramu apa kowe yen iso ngladeni Pak Wakapolres, kowe kepengin sate dipundhutke sate, bakmi ya bakmi. Siap. Oh, eneng sawirane. Lah iki malah wis 100. sadurunge nembang wis diparingi lho kowe. Purun apa mboten? Mboten. Nggih, mbon nek mboten nggih ben dipun. Pak Waka. Tayub niku pasangan nih, Pak. Lanang wedok mosok niki wedokan tok. Wakil niku sing mari dit. Kok Napa sinten? wedokan Salah to? siji. Lah iki mosok Tayub kok wedok tok. Lah, Pak, salah siji, mengke salah loro entuk 8 lho. Ini wakil Pak Waka, mriki Tayub. Wah, alhamdulillah. Serak kedisian Pak Karsono mangke sampean malah repot. Oh, nggih. Pak Karsono wis kudu joget ae. Kudu akhir weruh niki ngangah-angah Pak Karsono. Oh, sembah nuwun. Pon mriki lah makili. Mboten ate nayup. Walah kuwi pokoke wis saunone dipangan. Nyawang ae nyawang. Mboten saunone dipangan. Ayo. Hei. Nayup. Pon saubah-ubahe pun. Nggih. 10-8 nggih Mbak Eni. Weh, mboten masalah ubah pucuke tok ya entuk. Mas Teh piye? Omonganmu sing apik. Lho lah ubah pucuke tok iki lagi. Oh, ngaten. Oh, wilujeng dalu Mas Sigit saking Pak Tasmadi Ndresi nggih. Tasih nenggani mengke nyuwun sesideman oh nggih. Oh, nggih. Mengke dipinangani mengke Tetep sesideman. kula aturi. Saking Tuban nggih ngepon Bu Sulis, Bu Citra sak rombongan nenggani nyuwun Mas Sigit. 10-8. Mas Sigit, saya Dalem. tak takon jenengan sinten? Nami. Mas Amir. Mas Amir nggih anggota Polres. Mboten. Ning- Tukang sapu. Tuk Allah wong ndelok seragame mesti anggota Polres. Dukun. Iki le ngenyek lho. Nggih. Sing jenok sing ketok unyeng-unyenge tok ngono. Bingung kan langsung unyeng-unyeng. Lho ngenten iki nggih enten setelane dhewe kok, Pak. Setelan piye Mas Teh? Sesuk tak SMS. Kula nggih eling bojo kula sak menten sak dodo kula. Tapi nggih gathuk lek dalu. Kula niku pun enten setelane piyambak ngoten lho. Aku nek ora tau kok seteli, Mbak. Aku rasa tak dadak tak setel wis mapan dhewe yen. Wis jodoh kok. Nah, iya. Maka 10-8 dening Mbak Sueni Sulandari Regomati. Sing penak to. Jenengmu sapa? Eni. Eni. Ora nganggo su. Oh ya Eni Landari. Nggih. Ugi konjuk Mas Sadikin saking Cepu sak rombongan. Mas Sodikin nggih. Pak Jendro, Sadikin. Oh Sadikin. Pak Kusmin Telaga Tunggal. Rawuh. Oh. Angke wilujeng dalu saking Pak Mulyono Mas Muhtadi Gunung Sari Batangan. Bapake Anton. Malah komplit iki ya kuanti budak Mas Nur. Ya. Coba komplit aja. Ya. 10-8 Mbak Eni. Oke. Nganggo brengosku ora?
Pak Pur, kene bisa kene Pak Pur.
yen kabranan uripe kesorang sorang. Matur nuwun mengke sambungin goro-goro ya nok wektune wis. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Heeh. Mbacutke lakone ya nok Kembang Wijaya Mulya. Sanggit anyar ning YouTube urung enek kok. Kantane kang sekar kadung lawan kembang-kembang menut. Kang esmunyo harum